Ya urip karo ngaji yo kaya debok. Piye? Asih penting urip disirami, urip. Kok wayahe kanggo ngantenan Pak, kanggo apa dipateni ta. Lagi jeblok-jeblok. Wayang. Ade ngaji kan yo kan memfungsikan akal sebagaimana mestinya sebagaimana. Lalu apa wae sing pas lah. Gambarane jenengan apa kira-kira? Sing sip ngono. Kuwi tinggal tujuane. Kados to. Tujuane kuwi sorogan iku tujuane ben bocah iso maca kitab apapun kitabnya, apa bocah ben mudeng isi kitab kuwi. Nah, itu tujuane. Sementara nek kagem bocah pemula cilik mungkin pahame engko meneh lah. Sing mesti iso maca sih. Iso maca sih, iso mengurai lafal. Nah, itu cocok kitab apa lek? Nek kuwi semua kitab sebenarnya cocok. Ya minimal sik dasar-dasar kaya upamane Safinatun Najah, kemudian Sulam Taufik. Tapi yang dibahas tidak konten isi kitab kuwi, cuma adalah analisis nahwune, analisis sorope. Nahwune upamane bahas dhewe juga kitab Safinatun Najah upamane faslun. Napa iso diwaca faslun? Ai hadza utawi iki ku faslun. Nah, iku dijelaske iku ini. Nah, kitabe? Nah, kitabe di antara rujukane nek cara jaman biyen aku kuwi nggawa i'rab jurumiyah koyoke saka nglirap. Nah, kemudian nek sik saka kitab sik ora produk lokal jenenge ana kitab Syarah Jurumiyah Kafrawi. Wah, mantap. Nah, kan mantap. Lah kuwi Jurumiyah tapi dilihat dari sisi i'rabe, dilihat dari sisi i'rabe. Di sing di'rab matane. Iya, al-kalamu marfu'un bil ibtida' wa alamatu rafi dhammatun zahiratun fi akhiri li annahu al ismu mufradu. Bahwa nenggon Jurumiyah kenapa kok disebut al-kalamu, diwaca al-kalamu karena dia itu dibaca rafa sebab dia dibaca rafa sebab menjadi ibtida' menjadi permulaan kalimat. Kemudian huwa dhamirun fasl. Kemudian al-kalamu lahu al-murakabu. Sekedap. Kok cah Jurumiyah dhamirun fasl kok ora mudeng yo piye niku. Nah, nek kuwi akhirnya kita aplikatif saka kitab Kafrawi iku pedomane gurune. Nah, kemudian saka kitab Kafrawi dijukuk sik sederhana gawe ngi'rab upamane Jurumiyah ya Jurumiyah, upamane apa iku jenenge upamane nggawa Sulam Taufik ya nggawa Sulam Taufik. Tapi polane intine iki polane intine polane kaya kitab nglirap itu utawa kaya kitab Kafrawi, kita bahas sebuah kitab tapi diwaca bukan hanya kontennya tapi lebih ke susunan kalimat i'rab kuwi apa. Karena kita kan wis belajar biasanya bocah-bocah iki wis belajar Jurumiyah, mriti, bahkan sampai alfiyah, esek toleh gak mudeng karepe piye. Ya. Nggih, Lek. Artinya nek insyaallah bocah niku dengan muga-muga oleh Kafrawi. Niku bahwa intinya kan maca kitab iki mengurai toh, jajane mengurai. I'rab itu mengurai lafal mengurai. Iya. Dengan adanya uraian yang sudah nanti bocah niku paham, contohnya Reza niku sementara orang paham kok dengan i'rab paham, otomatis kan kok suwe-suwe iki iso isine kitab alon-alon kan ngerti ya pasti kuwi. Karena kan kaya dhewe contoh pamane faslun, pasal. Wong wis ora mudeng iku pasal, apa maksudnya pasal? Tapi ketika dijelaskan ai hadza faslun, ini adalah sebuah pasal. Kan lebih memahamkan. Iya. Iya kan? Nggih. Atau ungzur hadza faslan. Nah, faslun. Nah, itu satu contoh itu. Kemudian ya banyak lah, banyak. Upamane nenggon munggah-munggah dengan tafsir barang itu kan memang untuk memahami jenenge bahasa Arab gramatika kan kudu
untuk tepat ya kudu melalui nahwu. Karena nahwu untuk membedakan siapa yang objeknya siapa, pelakunya siapa, kemudian satu kalimat ini fungsinya menjadi apa, dimaknai bagaimana kan nggo nahwu. Nah, makanya niku pamane kafrawi itu kita cuplik-cuplik terus sedikit-sedikit juga menerangkan sorobnya. Nah, contoh nanti sorobnya itu ya rada nglaweh ngoten bangsa sing penting janjane bahasa-bahasa sing kadang-kadang dhewe diucapke mendina ning ternyata iso ditasrif itu diaplikasikan ben bocah kreatif iso to, Ya, bisa. Aku duwe ukara kaya umpamane manuk jalak mabur ngidul ngono kan nek diure sebenarnya manuk jalak mabur ngidul kan bahasa Arab kabeh iki. Saka manuk manuun terus dan nganggo di jalak mabur ngidul aidul nah ngono aku ditasrif ngarep rono amare engko didunke mudhorek dunke mati dunke nah iku wis nganu iku wis rada profesional iki. Sing ngeroki gurune iki kanggo sik nasrif gurune. Nang lak bocah mongko ben anu aku panggil bocah kadang-kadang sak jeneng takone caman jenenge sapa ana nek cah pondok kadang kan diparabi oleh kanca-kancane jenengane apik Siti Fatimah kadang diparabi Sima. Oh wedok iki. Wedok iki. Bahaya. Kontene aku wedok kabeh gane ya lanang ya ana wedok luwih akeh iki. Lanjut. Tak takon ajal Mbak diterkep roa itu kasak Simar ki ganjane jeneng apa? Ah ngono iki kadang tak soal. Nggih. Kadang ana wis mudeng. Simar ki isim apa? Isim apa fi'il? Nek si isim apa? Nek anu juk kowe isim sing munsharif apa ora ngono. Asma ajam apa dudu. Nah, intinya dengan kafrawi tadi, dengan kafrawi tadi mungkin banyaklah yang bisa dijelaskan dengan kafrawi. Tapi keuntungan sing paling mendasar, keuntungan sing paling mendasar nganggo kafrawi sing jenengan nidake iki apa, Ya keuntungannya dia paham betul struktur kalimat sing ana nang kitab. Jadi fa'ilnya siapa, fi'ilnya mana, kemudian isim apa, kemudian apa dadi na'at, dadi sifat atau dadi kata keterangan waktu dan yang lain sebagainya nang kafrawi iku nanti dikupas. Dadi ngene. Tapi ora sembarangan santri loh yang kemudian ujuk-ujuk ngaji kafrawi ora. Ya. Tapi dia sudah punya dasar tahu ngalami jurumiyah upamane katam sekali atau bahkan 2 kali. Atau bahkan dia sudah meriti. Jadi nang otakku wis tertanam teori nahwu iku biyen aku diwulang kaya ngene iki. Kemudian contohnya nahwu koma zaidun. Kemudian doroba zaidun amron dan semisalnya. Wis ana gambaran. Nah, kemudian digenahke lagi dengan teori istilahnya teori i'rab yang paling praktis diantaranya nang kafrawi, nang kitab i'rab jurumiyah yang kira-kira kuwi saka pondok Lirap itu. Saya dulu pernah belajar mbiyen niku tahu ngaji karo bapak hatam jurumiyah. Kemudian mondok nang Mbah Abbas hatam jurumiyah mriti. Mbah Abbas nepak jurumiyah mriti, kemudian qawaidul i'rab, kemudian jurumiyah bahasa Arab ora mudeng. Padahal ngaji nang omah katakanlah 1-2 tahun, nang nepak 3 tahun. Saya pribadi ya ora mudeng. Mudenge ketika nang Purworejo karo Gus Fahmi diajari i'rab jurumiyah kuwi. Walah, tibae ngilmune yang berapa tahun 3-4 tahunan yang lalu itu tibae mung kaya ngene iki to. Tapi wis ana gambaran saka Nah itu kan prosesnya aku kan alami ya, nggak ada rekayasa. Nah ini kan bisa direkayasa, bisa disederhanakan. Engkau proses bocah belajar jurumiyah 1 tahun, kemudian tahun berikutnya meng-i'rab jurumiyah. Yes, cukup itu. Tinggal nanti ditambahi sorope koyok sampeyan mau tadi, kemudian ya tentu nek akhirnya mau bisa membaca kitab yang lain itu kan masalahnya tinggal kosakata. Kosakata itu nek cara sampeyan siap. Bukan. Kosakata itu pilihan-pilihan apa? Makna lafal per lafal. Nah, itu kan kudune nggawa kamus lah. Cara zaman saiki nek bocah
nang pondok rada modern bisa mengakses internet, bisa lewat internet, nek ora ya perlu disediakan kamus. Upamane kamus kuwi munawir, kemudian satu kelas dikasih 3 atau piro kan cukup. Apik iki, Kemudian lebih utama lagi, tapi paling ya jangan sampai guru mendominasi proses belajar murid. Penting iki, penting. Guru jangan sampai mendominasi proses belajar murid. Aku mudeng ya urung mudeng. Ngene. Jadi proses belajar itu iki bukan membahas masalah barokah ya. Bukan membahas masalah barokah dan yang lain yang kita yakini betul di pondok itu ada. Orang nang pondok gak tahu ngaji-ngajine sithik-sithik tapi mulih dadi kiai, pondoke gede, kemudian ngaji kemana-mana kaya sampean kan. Ngaji kiai viral, ora viral. Tapi kita bukan bicara itu, kita bicara nalar yang lahiriah lah. Yang nalar yang lahiriah itu namanya orang faham itu, guru itu mungkin ya penjelasan akhirnya dia bisa paham itu umumnya ya, bukan kiai-kiai yang khos itu 30-40 30%. Bukan 30% dia bisa memahamkan muridnya. Yang bisa lebih memahamkan muridnya adalah proses murid ini bagaimana dia belajar sendiri. Oh, mubengi diterangke upamane bab i'rab. Akhirnya dia tertarik untuk diskusi sama temannya, tertarik untuk belajar sendiri. Sebenarnya tadi malam itu pelajaran dari Mbah Kiai, dari Ustadz, dari Ustadzah itu sebenarnya apa? Nah, artinya berarti keberhasilan sang murid tadi 30-40 itu 30 dari gurunya, selebihnya 40 itu justru gesekan karo koncone. Iya, gesekan karo koncone, kemudian dia belajar secara mandiri. Ini saya arek dadi cepet. Betul. Mantap. Karena nyuwun ngapunten, upamane proses pembelajaran ini guru kabeh saka awal jam 7 sampai jam 9 sik nerangke guru. Gurune tambah pinter. Muridé dolan jane karepe Pak Guru iki apa iki wis jamiah mene aku wis wayahe kate mbah kan. Kuwi nek bocah mau terus di keterangan kita cut sebentar terus bocah dicoba untuk jajal terangke le. Nah, jadi dalam upamanya waktu pembelajaran itu 45 menit lah. Guru itu sebenarnya menurut hemat kula cukup mengambil waktu 15, 20 atau diparuh lah. 40 menit, 20 guru menerangkan, sisanya 20 atau 20 di awal murid mengulang pelajaran kemarin, dia yang menjelaskan kepada anak-anaknya, kepada teman-temannya sebagaimana dia kemarin diajar oleh gurunya. Ada ini cepet ini. Tapi nek nyuwun ngapunten nek guru itu terlalu mendominasi, penen murid ora oleh nerangke. Murid tidak dikasih waktu untuk aktualisasi, untuk menyampaikan hasil belajarnya di depan teman-temannya. Yo lama, Pak. Bisa tapi lama. Nah, kecuali kiai ini itu kiai sik nyuwun ngapunten zahiran wa batinan jatuh. Didoni ora usah diulang, didoni ngalim. Lah ngombe kuwi cukup lah. Ya betul Lek. Kuwi sing kadang-kadang kita sekarang ngaji itu banyak kepada monolognya. Ya. Nah, sehingga mungkin dialog ini perlu dihidupkan kembali. Bukan untuk menang-menangan ya, tapi untuk menyampaikan pemahaman dia sejauh apa. Apik, Matur nuwun Lek. Kuwi kula perlu banget sing bab-bab ngono kuwi. Saiki contohke. Sampeyan wae dulu pernah di Nosari, Tempuran, pernah di Tegalrejo, Magelang ya. Banyak atau orang lain lah, orang banyak. Satu kelas, tidak hanya pondok. Satu kelas. Di sekolah umum bisa ini dipahami semacam ini. Satu kelas ada anak 30. Iya. Yang lain mendengarkan guru saja, setelah itu pulang di kamar ya kegiatan yang lain, orang mengulang pelajarannya. Besok masuk lagi guru yang menerangkan, besok masuk lagi guru yang memaknai, besok masuk lagi jadi dicekoi terus. Dia tidak diberi kesempatan untuk mengembangkan dirinya di forum kelas kui. Nah, ini coba diteni. Ada anak atau santri atau
peserta didik sik modele mung cukup melu guru, ngrungokke guru apa keterangannya guru, dengan santri sik sampai di kamar ketika pulang di kamar dia kreatif cari sendiri. Ini kira-kira hasil secara lahiriah ya, hasil cukup karo gurune apa hasil dia berdarah-darah proses untuk belajar mandiri di kamar itu. Masuk akal banget. Didelok wae. Masuk akal. Gak usah disebutke jeneng. Aja jajal didelok sampean pengalamanku mah. Oh iya ya. Aku kok mong kaya ngene ya. Padahal mbiyen sak kelas karo kae kok saiki pinter banget ya. Itu proses kita yang berbeda. Proses kita yang berbeda. Tapi sekali lagi kita membicarakan cara belajar di luar barokah-barokah itu. Apalagi engko ditambah barokah, ditambah akhlak sing apik. Iku ngrowot. Kaya kancaku ki Reza wis poso ngrowot. Wah, stop wis pokoke. Nah, ngalim poso ngrowot kurang apa? Lek bojo kan kletik ngono ae. Sengalim ora oleh bojo-bojoke bangeten ya. Ya kira-kira ngono kuwi ya, kira-kira ngono kuwi. Jadi saya itu pengen kali amang-amangan jauh gawe gubuk kanggo gawe apa ya? Gawe apa tongkrong, gawe kongko. Nek dene ana bocah siji loro arak sorogan nek aku pas dolan ya ora apa-apa. Pikirku iki mau bareng golek kowe terus pokoke engko gubuke dadine ya ana wit-wite oleh wit 8 terus arak mangan buah karek mletik wong dondonge wis metu sing tak gawa. Engko piye carane ya pokoke bangsa dondong bangsa mlaku ngidul ngono guys mulai engko mbok tasrip ngono wis. Akeh lek subhanallah. Matur nuwun lek. Kapan-kapan rene Amin. Kon rene terus bincang-bincang sing luwih horor lah. Niki urip ki nek ora ngaji ya ora apa. Ya met gawe ning tetep ngaji lah. Kita kok urip ra ngaji kok maneman temen. Karang yo mbuh sithik rong itik. Ya urip karang ngaji yo kaya debok. Piye? Asih penting urip disirami urip kok wayahe kanggo ngantenan apa kanggo apa dipateni gitu. Lagi jeblok-jeblok wayang. Ade ngaji kan yo kan memfungsikan akal sebagaimana mestinya sebagaimana peruntukannya. Nek ono wong ngaji mesti angen-angen. Ya ora kira-kira menapa ngono kuwi. Pak betul banget iki. Pol. Sen saiki ya aku iki pinuwun. Muga-muga anak-anak do gelem ngaji, do kerasa nang pondok nggih. Amin. Saiki yo ngrasake dadi wong tuwa lek anak wis pondok. Ya kadang kangen anake iki iso nyangoni 50.000, 100.000 rasane insyaallah. Muga-muga ke anake ya beda karo bapakne. Anu lho, produk yang sudah lewat. Ya piye meneh wong fotokopi kok. Nilai fotokopi ki kira-kira nek mesine apik lah ya rada beda karo asline. Betul. Alhamdulillah. Terus kapan-kapan ini Amin.